nami kula Bapak Sarmadi Sabda Utama. Pak Dalang asli pundi? Asli kula saking Trenggalek sampun wingi dateng Surakarta. Seta pripun Mbak Nisen Niren Kaki alon-alon Nisan. Mbak Niken Salibri. Oke, saya Niken Salibri ini disingkat Nisan. Ayo dong, ini saya. Momo ji. Monggo Mbak Niken. Kita mriki kula kadu. Mbak Niken monggo nyanyi. Mbak Niken Salibri. Karena ini disponsori oleh Gareng Penyet. Gareng Penyet. Awake salirane cilik ya Gareng Penyet. Sasismu kena. Bocah kok ngate kok diserangan. Sing kene lambang. Apa? Oh, gring lah. Gring. Ora. Kok burak manuk kok iki. Wis iki aku ki lara banget kok Wong gring iki salah lha kok sikil mbok jilet benang barengmu. Oh, canong gaul lho ya. Iya. Dijilet benang. Sesuk kan burane sepeda motor lho. Dan bisa nggak ruci. Ojo sebelumnya. Dangane ada. Ojo barang. Pak Dalang namine sinten? Papa. Coba bisa siapa sih? Jenengan sih, yo. Pak Dalang namine sinten? Nami kula Bapak Sarmadi Sabda Utama. Pak Dalang asli pundi? Asli kula saking Trenggalek sampun wingi dateng Surakarta. Lagi iki lagi terus lembah kok rapel. Gaji pegawai negeri ora kowe lan nembang ya ora kowe lan, Bro. Baik, Bro. Ning apik lho, pasoke ya ta. Aduh, ibune kok Ibune pas. Pati Gareng saking Semarang. Piantune ganteng, ahli sembahyang. Amin ya Allah. Nanging siji Pak Gareng Semarang. Kabeh wong wedok kok mesti disayang. Kan sayang kepada perempuan itu kan baik. Melindungi Dan merawat serta Menyayangi. ora rasane. Aku aja golek musuh bojoku nonton seneng iki. Ora aku ngandakne karo Bu Gareng. Nek Mas Gareng ku senengane menyayangi secara lahir batin. Lho, lha aku golek musuh aku menyayangi lahir batin iki tegese tresno karo wedok liya. Lah iya apa ora? Oh. Nek ora ki ya wis ora sambungmu. Keng. Dalam. Yo sabar ya, Nduk. Wong kan tanda wong iki dalam darurat. Wong iya to. Jarno wae kok lak mati dhewe. Mati disumet. Kulosamu teplok kok iki. Kalau kok dalangnya dalang baru, kita harus menghormati lah. Iso rasa dijak omong ya, Bang. Ya. Ngurmati ora dijak omong piye. Mesake no. Lu mesake nih Mas Bayu. Kali ini untuk mempercepat kesembuhan Mas Bayu tidak bisa duduk di singgasana. Iya. Jangan satu duduknya di singgah sini. Iya. Nembangmu opo? Mas niki wonten request mbok menawi kula pareng membacakan. Iya, betul. Ini tak macane. Oh, tak sahur. Tak macane. Si bener iki tak wacane. Ya, Request. Aku wis kok udah kobong aku.
Request Mbak Niken Tresna Waranggono utawi Capi Gunung dari keluarga Ki Dalang Murdi Tulungagung. Oh, saking keluarga Pak Dalang Murdi Tulungagung menika tangga kula. Murdi, Mbah Murdi ya ta. Nggih, Mbak Dalang senior. Nggih, dan Bu Mimin dari Paguyuban Brawijaya Palangkaraya Kalimantan Tengah. Tepuk tangan untuk Mbak Niken Sarindri. Nah, Mbak Niken Platri milih antara Tresna Waranggoyo. Nggak usah ngomong mas. Hah? Nggak usah ngomong. Ora isane iki Tresno Warang Ngono. ora kok sik di dalam mau bakul laki to. Tresna Bakulake. Suarane koyo bakul laki sing pasar malam kowe. Iya. Wis suaran kok apa kuwi? Sanglet. Warang gono dibawani. Iya. Nggih, nika wonten tindipun. Nggih, matur nuwun. Nggih, kula manut. Niki sing halus napa sing kasar? Ah, niki sing alus rumiyin. Sing halus rumiyin. Nggih, kami pun paringi caping Gunung Rumiyin. Oh, nggih. Pareng nggih Mas Bayu. Parang. Nggih, pareng nggih. Niki mantap ta nggih. Niki penontonnya mantap nggih. Bayu nggih. Nggih. Mbak, Aku lagi iki lho lakon dalang kok dadi pasien. monggo Mbak Niken, caping gunung dipun bawani upami lho saya kula tak takon kalih para pamirsa dipun jenggelengaken ingkang jengleng Mas Gareng setuju menapa setuju? Bener. Oh, Sing jenengan kersane Mas Bayu mawon. Mas Bayu kersane istirahat rumiyin. Mas Nggih. aku takon yang sarake kanca. Dan lho kula kapan mulai nek ajeng matur kalih panjenengan. Ora kapan meneh kowe arep nyiksa aku. Mboten. Ya ora apa-apa, namanya pekerjaan apapun harus dikerjakan. Nah, ngono jenenge profesional. Nah, profesional. Monggo Mbak Niken Sarindri. Saben bengi Monggo, Mas Gareng. Yuk. Ayo. Pripun Mbak Niken? Jenggelenganipun Mas Gareng. Mboten ndak terasa. Wah, Ndak terasa. Karena kulit Walid sudah layu. ini lho Mbak Niken. Gak terasa karena sudah tua. Ini baru sekali, baru minum 2 kali, nanti terasa. Pemanasan. Ayo. Yen memacang Sang siapa Mas? Kerja sesuai lain-lain. Tentekan bahan. Kita Mas, jenengan kira ngerti aku pucet nih kan ngerti. Aku berapa abang, aku panas kabelnya enggak kerasa iki. Orang kuwi dalan kok ameng-ameng nyawa. Kuwi dalan kok wedi apa? Ya Mas. Lah nggak wajah abang kabeh. Lah iya. Wes, Wis mangar-mangar ya panas. Ah. panas sensor dulu Mbak Nika. Wes, ben ora apa-apa. Monggo nggonku sing ngesorke arang-arang lho panas ya. Jadi sikil nek dia mlaku-mlaku ya. Ya mau mulai dari sini mecet. Apa pun dia wis arang-arang le panas. Ayo Mbak. Ndang mari kok Mas. Ulang nggih Mas. Oke. Moidan. Tapi ya maksud Wong kok ada medun kok dibaleni. Ora mesti gerok iso nular to iki. kuning.
saking krasa. Lah ambune lho. Ambune. Ambune pripun to, Dik? Anu, lemur badak gimana? Anu mohon maaf. Iya, tak protes. Sing salah iki dudu ambune. Itu dengan Irungmu wong wis ngerti mabuk kok sedot. Ayo. itu namanya pernapasan itu masih ada keluar ada menghirupnya. Nanti kalau tidak bernapas ya mati no. Lah, lebih baik bernapas bau daripada enggak bernapas mati. Oh iya toh. Iya. Mas. Ya omong kita ya om bukan di sini. Masih cek damari to, Mas. Mas. Aku sentekan bahan lho, Mas. Ora ngerti wong pucet ta, Mas. Aku wis kudu nguyu. Ora aku ngampol piye? Aku yo lali cek. Kowe ngerti potengane dalan Sarwati. Kenapa? Leser. Tenan lucu. Beras dulu jenengan pun mari kok, Mas. Oh, Alhamdulillah. mari apa? Ayo ngeprak lho. Suarane wa trik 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 trik. Ya. Enggak Mbak Ningen. Mas gareng sing dhuwur, kurang dhuwur, Mas. Ora ngopo? Ayo Pak De, kita kerja semangat pagi. Ayo tengok kene andok nih kene yo. Nah. Tekan kene andok rene yo. Gue ora ngerti kok yang mencolot iki dengkulku wis tekan kene lho. Ora apa-apa, ora masalah. Ora masalah. Boro teko singrah ora apa-apa. Ya Mas, ya Mas Bayu. Ya ta, iya, Mas Bayu masuk-masuk ngono. Sol, begini sono lakon dalan dibacok dagelan lho. Ora masalah. Masalah. Masalah ya. Yo awake dijuju ora masalah. Kowe dijuju arep nikah. Enggak wong ayu kan ngomong landep kok. Landep. Kula kasih kata anu ayo Pak yo. Kan aku barang. Iya Pak yo. Iki lucu lucu. Jalan kaya diesel susu panas. Sama gak rumah tersinggung ini. Kenapa Mas? Kok di Wis sama ben. gak mau kok dengan ini. Wis ben. Oh, dhewe diem kok. Kamu kok Sama iki ngono ku gak apa-apa. Mboten Dengan apa. enak. Mboten apa-apa. Kita itu yang waras itu harus mengalah, Mas. Aku melu nek tak enak. Ngapain ini? Orang maksud itu nak melu mijeti wae. Anu, sir kali Mas Pian. Ya ora apa-apa ya wis. Wong iki pun kula anggap mbah kula piyambak ini Nah? ya. Oh, bro, ngakoni Wong aku kula anggap baik. mbah piyambak. Baik itu apa-apa dimaklumi. Oh, ya wis nek dianggap baik wis ndang di anu, Bang. Ayo. Ore. Pacinta. Tung. Gila. Ambalani balani. Orang kedange mandek malah apik lambemu. Tung. Rampok. Boleh ya? Ya. Bawa diampok. Anu, pomo dikepak bisa gak? Bisa. Bisa. Ayo. Bisa. Oh, sik to. Mbak, ini kan jenengan latihan silat. Nah, saiki coba pas turun rampok kuwi Mas Gareng disilat sik. Oh. Wong parkour kok iso tekan silat iki. Dite cengle. Ha. Oh. Ora usah disilok. Jalan kok nggawa kunci barang. Yo, Mbak Niken. Ayo kowe. Ojo-ojo iki jenenge rusak tatanan. Lah jeneng mau kowe iki jaluk. Aku iki mah guyan.
guyon kok njaluk bayaran. Ayo, Yuk. siapa? Pacita. Oh, jangan lupa tanggalnya disiapkan. Ayo, yuk. Amir Mas aku wong tuwa musuh bicang ini ora krasa blas. Sing tuwa ngotot iku ngono besam wis koyo ora ngawaki. Respon dong. Gimana responnya Kalau saya seharusnya? menari gitu kamu juga menari. Oke. Ojo mau ngene kok sepadu keterangin dong. Iya, Apa? Iya, Kok Ora Mbak Niken. Iya. Telek. Jalan pakangan telek. Iya. Panas. Oh. Mas Bayu Mas, parian betul. Oh, parian. Iya, Mas. Lagi mesti anu Oh, nih. nyuwun. Para belum mempersingkat waktu. Nah, lha pripun? Iya. Satu mawon, pariane loro bae, perwakilan. Ayo. Pinten? Yo Nggih, kabeh. saka Ora roto iki. Nanti ku mawon, Mbak, dari sini mawon, monggo, Mbak. Nah, Mbak, kowe ngundang aku Mbak, kowe ngundang Mbak. Mbak. Hah? Sudah lumayan. Oh Mbak toh. Mbak. Mbah Dar. Ayo, Mbak. Ayo. Monggo Badan. Iya, Nek. Nggih kanggo suara tuwa, Mbak. Usok reng. Apa? Usok reng. Oh, usah. Kakek perewangane teko iki. Lek aku mau ora usuk, usluk reng. Terus usus reng. Usok reng. Oh, usuk reng. Didol 50-an. Nah, terus Mas Gareng. Kayak setan. Mbak, mau ngetok kon meneng wae lebone antimu ben turu. kok setan. Tibane parian wong setan. Ora kenyataan, liane do maca ayo semen maca putih-putihnya apa yo. Bare ra putih ora dibayar kok kebutuhan. Lah kan iso maca biasa wae maca ganteng, ngono ngedol suara apa ngedolan. Lah ora sampean konek. Apa gunanya ganteng kalau tidak menghasilkan? Orang ngono Mas Gareng. Apa? Apa gunanya ganteng kalau menyakiti hati? Makanya aku ki lagi golek sing elek. Soalnya mantanku rata-rata gantengnya mesti kalah. Golek sing elek terus gampang dihapusi. Wah. Tuh, sing aku elek gampang dihapusi. Mas Gareng palingan mboten. Ora. Oke, Mbak Niken lanjut. Nggih. Nah, Panas hutan panas aling-aling tapi pripun? Ora dikedani to. Ora tak kedek kuwi tak leren. Ora apa-apa. Leren lho. Lha sing ngendangan sik dulur karo aku to. Oh, iya. Iki manite karo aku. Nah, tuh. Oh, alah. Sing ngendang, sing ngerbak niku sing sedulur kali Mbak Niken Salindri. Lho ki Lah, budal sini nggih tasik teh. Sedulur. orang wayang kulo tuh yo KKN bareng ya. Ono sedulur-sedulur ora apa-apa jenenge rezeki rakel ya. Oke. Sing guna iki sing kenal ki ya sedulur. Ora. Ah, kayak siapa ya? Masa mantanku ya? Ya. Sing kok Mbak Niken aku tak takon. Apa, Mas? Mantan sing daerah saka ngendi yo?
Ora utuh sing ngenong, Mas burine sing kenong. Ayo ora sing ngono, diteno tekan omah diparut bojomu. Lanjut Mbak Niken. Ora sak di suarane Mbak Niken. Mas Gareng. Bareng dalane gede aku iki sing nyimpen ngantuk. Bisik aku, awak pedul. Kalau sing mimpin jan kaya cah kembar. Oh iya. Upin-ipin. Ah, Upin-ipin versi jumbo. Aku kira kulino apa sila tumpang Mas Gareng. Dadi kaya mesin ketik. Angger aku ini pakane dedet-dedet maju dhewe nyeblok dhewe. Ora apa tak terima-terima. ora masalah. Nek wetenge gede. Panter biru plat N1309 CK mohon dipindah menghalangi yang mau keluar lah. Fungsiku jane mung iki Mas. Yang ngomong bangsa ini iki. Oh tibae dewan pengumum. Ya ora apa-apa wong nulungi ya. Nggih, nggih. Monggo monggo Mbak Niken, jelaske. Minum mane banyu Salanggamipun ingkang sepisan pun garap langgam biasa ingkang kalih dipun tayapaken Pak paseh-paseh nek ben kaya Mas Bayu mosok kleru tayapaken dipun kayopaken ingkang kepareng sok njalipun Raka Mas Haji Sumar Bagyo Sugaring saking Semarang Jawa Tengah. Yuk Komplit. Thank you.
rayine ayu, lencer kuning. Hah, suarane becik. Sing diarani ABI ya iki Nggih. klasik oke, modern oke. Wah, Garapan anyar pangan. Tur lagunipun wonten channel-channel YouTube menika sampun kathah sanget ingkang dipun tembangaken dening Mbak Niken Salindri. Nggih, Mas. Nggih, tenagane disimpen sik, Mbak, mengke melih. Nggih, katuran tenggaru miyin. Terus, Nggih, Mas. Simbak nih